Ora kabeh wong sing unggal dina kerja kuwi nyekel duit. Kadang ya nyekel endas, kadang ya nyekel endog karo kukur-kukur. Kerjaku ora mesti oli duit terus, kadang oli kesel, kadang ya oli jengkel. Sing nyawang mah mikirnya kerja gue enak, akeh duit, bisa tuku kie, bisa tuku kae. Padahal mah setiap gajian otak mikirnya banter, keder bagine, kanggo kie, kanggo kae, bayar kie, bayar kae, muter duit pimen carane ndak cukup sampai gajian maning bulan ngarep. Jadi tulung aja ndeleng hasilnya bae, tapi delengen usaha utawa perjuangan yang kena kepimen. Kadang heran anggaran sing ngomong, mulane duitnya ke ditabung, aja boros-boros. Sebenarnya boros juga ora. Emang dasarnya gajiannya mung cukup kanggo kebutuhan unggal dina.